Mending lah bapak suket daripada ngenteni arek foto siji gitu. Ayo bapak suket ayo. Sel, iki lah suket lah. Kutu kok dicatulin bulat bae. Yo kon gak mau tak lagi kok. Lah yo kan kemarin nang sih. Mangan wedhus. Mangan wedhus. Ini laku Pak Tukang pengajian. Akon kondur kaya opo lah nanti itu kok pengajian lah esok terus mangan karo opo. Mangan yang mamu ta. Lapo. Jadi pengajian ini ngopo sih kok kok tiga kali. Nah, jangan kita cerita. Nah, critakno wis. Oh, pengajian ini kuwi tentang sembahyang itu bukan kita nih Islam. Sembahyang kuwi dia agama. Dan mantap. Lain jak sik. Kok jare kan cerita bisa ngomong mari-mari. Nah, iki lak cerita. Salat iki. Iya, yo paham salat ngene iki. Karena salat premane kan iki. Oh, ya ngarep dhewe mesti ngarep imam mau nek salat iki. Nah, enak ae lho. So, jadi salat iki. Yo, nek di salat itu imam pun kok ngarep imam. Sumpah aku nek salat di ngarep imam ngarep dhewe ngono lho.
Kowe iki burine imam lho, Bro. Burine imam iki cagak tak kandhani. Ayo itu imam itu makmum kan hanya tenang. Burine imam iki cagak, mesjid cilik tak kandhani ora percaya. Trawene pulang lho. Nah, dhewe kuwi imam jenenge. Opur. Opur jenenge kudu imam, bukan kudu. Lah iku sing jenenge imam. Opur kudu imam sing ngene-ngene kali kan bener. Lah yo iku imam jenenge. Opur. Tadi nanti kum imam itu ngene sholat terus burine imam itu makmum. Loh, burine imam nur. Sing nur. Dan sing kok terus aku takon. Rezeki buat kalian sing enggak dapat nopo? Loh, saya apa? Aku suka mungkin lo mesti dia, karena dia kui imam, mari kalau burine iki makmum, mari kalau makmum ini ya kon, nol memburi terus bangun mbok demo ini jenenge makmum. Yo mangan segar mosok mangan suket. Wedhus ku mangan opo ngandani? Sik lho ya. Karena dhewe kuwi imam, bari kalau burine imam iki ono shop. Lah cewek jangan kubing sisan lho ora iso mikir kalian. Bedane ibadah apa barokah tok. Terus ngate barokah ngote HP lho ora oleh barokah. Ngene lho ya. Karena dhewe kuwi imam, bare kono mburine iki ono shop. Shop mak mobil lek sembayang. Lah terus sembayang dukure shop ngono to jan. Ini jangan begini. Lis. Boleh aku umat urusan bisa. Terus kena bisa lebar aku harus apa namanya? Ya wes, balik sih. Kau nek balik lho lah, balik balik ana tolo truk. Lo truk ta mangani wedhus. Lo truk bintang itu truk angdi. Nah sing beloro dajo, api tak gak. Lho yo api sing belok sing ngene. Oke, boleh main. Sawung galing, bola sapi, hampir main. Saiki, bentar. Galak. Mana meneng opo? Bentar. Kawan bulu tak. Jawa Timur, orang desa cilik yang ora pembelinya masyarakat sekolah, sing uripe orang murid. Nang desa iku ana bocah cilik sing jenenge Joko Barak. Joko Barak ora orang duwe bapak kecilik. Dene ora mung karo Mbak Kakung, lauti lan ibuke. Ibuke karo Joko Barak kanthi welas asih. Nanging Joko Barak isih penasaran karo sapa sebenarnya bapake. Siji dina Joko Barak temu ing kaki watu Surabaya. Kedadian itu sing bapak tentang sejatinya sapa Joko Barak ing ngarepe adipati Jayana lan putra-putrane yaitu Saunggahe Saunggahe Saunggahe. Ing siji sore Joko Barak sing lagi dikata kota Panjawi amal pramu sosok bapak. Akhirnya Joko Barak loro banjur mulai ambil-ambil nelongso. Bocah, bapak udah besar. Joko Barak orang yang ibuke sinopik beguyonan karo simbahe. Joko Barak ing pacar kamar. Yo, apa yang ngomong perkara sing wis kuwi banjur matiku yo. Apa oleh pacar suci? Ora ngono yo. Bapak iku ane seorang kaos mati yo. Lek wis mati, dino kuburane yo. Lek seorang nanti Pak Bojo. Terus polis berita. Engkau yang mungkin sejajarnya bawa musafo. Bapak mungkin saat ini lagi berada di Surabaya. Terus ya, Pak mungkin lagi mau semuanya apa? Bener ngerti aku bisa gitu ya dulu. Yo wis yo terserah aku apa digital nang Adipati Surabaya. Apa ketemu bapakku yo. Terus lagi yo. Masih perjalanan di Surabaya
semangat, orang kendor bapak ikhlas. Joko Bala akhirnya nyampe ke Jembatan Surabaya hari ini cekat karena sore dekat ditapa. Siapa kowe? Apa tujuan orang hati badan ini? Hari ini gue dong. Apa ada ketemu Adipati Surabaya? Siapa jenenge? Adipati Ngendron. Jadi aku ini kalau badan ini sembarangan gue ngomongin. Ayo, gimana sih? Apa ada ketemu Adipati Ngendron? Kalau urusan berarti Orang tua ngelihat sing sok temani bapakku wis kali yo. orang bisa ketemu. Ora iso. Apa ada ketemu? Awakku tentang badan ini asmane awakku Adipati Ngendron. Kabar itu sampai Sama jenenge ilmu. Aku dilihat-lihat aku. kalau di paling ini kita ada dulu asmane dulu dari Sangka. Teman-teman aku. Kamu jangan sahur. Oke gitu. Mulai saya ini sahur lagi. Kawin nantinya jaketna sayembara sejarah di alun-alun kata suruh kawin pakai kapas hitam produksi akibat di Surabaya. Saudaraan yaitu Kang Andi Prajurit terbuka lalu berlomba si sasarannya umur-umur si jadi umur-umur berbeda. Dengan kamera lalu tidur duduknya Hari Sabtu kawin lihat latihan sayembara terjadi di Surabaya. Adipati Jendela anak-anaknya yaitu Samsani Rasulullah Putra Mina Baturo Salongan di baliknya kampung kemudian di rumah balik. Yo, aku mari ketemu bapakku nang Adipati Surabaya. Saiki restu nono aku arep jenenge budal nang Kartosuro. Aku kan sayembara iki. Sayembara ini dimenangi kali Sanggale. Ini sekarang kantor. Aku ngerasa berjombel iki double. Wis menang sayembara. Mimpin Kabupaten Surabaya. Lho sampean bisa. mungkin karena ini awak diri tak Sawasari lang tawuran na, giring karon bilasran ni sa kalalim. Baca-baca ko yung niatan elek kawin na kami sa kalalim. Ini guys na kita, anak bangsa itu mau bercerita, ini mau bener sa kalalim. Nangin,
sawung balik sampai kau satu kelakuan di Bali terus orang sampai kau tahu dia sampai aku apa sampai ini datang dulu apa sampai ini datang dulu nang ada tamu tenang saya tenang ini kemudian kau itu sambil ditanggung kali sambil no kalau kita lanjut katanya nih yang mau aku dan ini keterapan dulu jadi kafe dengan jangan kalau pembantu ada sehingga ini nanti berduduk kondisi ini kedudukan nanti akibatnya nanti berubah. Saat nalika iku satunggaling mutusake nyambung iki kompeni Belanda amarga kabeh tindakan sing dilakuake para pemimpin. Kala tekan bulan satunggaling mutusake kanggo menangi Belanda amarga Belanda itu wong sing gak adil amarga ngarep nglokoi satunggaling. Hai lawan Belanda ini untuk dulu kekuatan semua ya apa caranya ini kudu ben perang Satunggaling iki peperangan karo bangsa wanita lan orang nelayan gawe pertahanan kemakmuran. Akhirapun kabupatenku kamu tidak bisa mengalahkan saya. Lan akhirnya satunggaling mati ing perang. Panggonane Basalayang katawan satunggaling yaitu ing jalane Dawan Tengah nomor 1 Kabupaten Lakar Santri Surabaya Jawa Timur. Mula saka cinta satunggaling wikan biasanya yen keberanian kebenaran lan kebajikan bisa nuwuhake kesuksesan lan kebahagiaan. Matur nuwun kawit kantosanipun mugi-mugi karya satunggaling saged dados inspirasi kangge kita sedaya.